Amarga saiki nang dindi ku kan makanan-makanan sing digemari kan Ya makanan-makanan instan ngono iku. makanan instan. Iku kecatet wonten serat centini lho, Cak. Lu gak main-main rek wis ket lawas iku wis dicatet teh. Wes jan. Nah, iki tuh ketemu maneh bareng aku Cak Didik, Aku Cak Ari. neng gone Rembug Suara, ngobrol jujur suarane ati. Saiki ngobrol santai Gus terkait barang sing enak-enak, panganan sing gak usah dodo ning Sidoarjo. Iki ketekan dulur. Ahlinya ahli, bidangnya bidang, babakan makanan. Oke, baik. Makanan Tempo. Oh iya. Sing garakno, awet enom. Sapa iku, Gus? Cak Wempi. Oke. Iki dulur lawas. Puluhan tahun kok ket muncul. Ya iki tak lungguhno ning Rembug Suara. Arepe tak takoni. Nggih. Apakan panganan khusus Sidoarjo. Monggo edane. Ngopi saya Wem. Nggih. Ledon rimo dalu niki kula diparingi wakdal kalian Bagus Arif saking Budakan Wetan Panji. Kalian Mas Didik. Wakdal niki kula tampi nggih. Napa sing dadi unek-uneke sampean kekali niki babagan panganan. Nggih. Monggo. Wem. Ning Sidoarjo iki lak jarene ya kutha lawas. Nggih. Ana 12 kecamatan ya. Nggih, 18 kecamatan leres Mas nggih. 12 kecamatan. Panganan apa Cak Wem sing kira-kira teko 12 kecamatan iki sing asli Sidoarjo? Ngoten nah. Nggih, kula badhe tanglet niki. Napa sing kula semerapi napa sing kula sinaoni niki Mas Didik nggih. Nggih. Nek wonten Kecamatan Taman niku wonten Luwo. Luwo. Nggih. Luwo niku napa? Aku kan arek tergolong Gen Z. Nggih, nggih. Iki kan kudu ngerti. Nah, Amarga saiki nang dindi ku kan makanan-makanan sing digemari kan ya makanan-makanan instan ngono iku. makanan Nggih, instan. nggih, nggih. Aku kan kepingin arek enom ya termasuk aku kepingin ngerti makanan ciri khas Sidoarjo khususnya tiap kecamatan iku mang Nggih. sing iso bersaing Ngoten nggih. iso digemari maneh. Nggih, nggih. Nah, ning taman niku wau ana luwo. Luwo. Apa iku Cak Wem? Luwo niku wau biasane nek wonten tiyang kajatan gedhe wonten mantenan wonten sunatan nggih Mas. Niku bane saking blonceng arupi manisan. Oh, manisan Gus, Nggih. manisan. Iya. Biasanya diwarna abang ijo ngoten niku. Leres betul sekali, Iya, leres iya. betul sekali nggih. Lajeng napa malih? Niku wau taman. Nah, Nggih. 17 kecamatan ini apakah ada makanan yang asli Sidoarjo malih? Wonten. Kecamatan pundi niki Cak? Wonten Kecamatan Sukodono ugi daerah Kilen ngriko Mas. Niku wonten khas nggih makanan ringan niku wonten urap-urap lumut Mas. Urap-urap lumut. Nggih. Lumut gawe urap-urap Cak Wem. Sanes. Oh, bukan. Nggih. Lumut sing dige mancing wong Sanes iku. berarti. Sanes. Oh. Lumute khas niku. Iku jeneng tok ngoten nah. Nggih, jane bahane teko lumut. Oh, bahane teko Nggih, lumut. Lumut niku nggih. Lumut sing damel mancing jair ini Sanes. sanes. Nah, niki foto keterangan niki lumut sing kados pundi niku? Lumute niku teng watu Mas. Tadi biasae pun wonten sing ngeterno dipesen asline niku model urap-urap. Nggih ya? Oh, urap-urap ngertos Iya, kula. nggih. Tapi ini khas Sidoarjo Utara dan Barat. Utara Barat. Nggih. Aku tak takut amarga aku iki Sidoarjo wilayah Buduran. Nggih.
kira-kira khasnya buduran itu apa ya? Nek buduran iki kula dereng kula temui Gus. Dereng. Dereng kula tampani niku. Berarti nggak ada khas yang asli di Muduran. Wonten Gus, wonten Mas. Nek riyo tok roti bader. Roti bader. Nggih, roti bader. Roti bentuknya bader apa teko bader iku mah dadekno roti. Nggih, niki kan Apa jeneng wonten tok? citane, Cak. Oh. Jadi niku ciri khasnya titik watak wantune tiyang kecamatan Buduran nek riyo ning Buduran Barat lho nggih. nggih. Niku teng Kepung, teng ngene pundi niki? Ndopo. Sak piturutan niku ndamel niku wau, niku Roti bader. roti bader, kelangenane wong mriki. Nah nggih roti dicitak koyo iwak bader. Oh ya iwak bader. Bahannya napa niku Cak Wem? Nggih, tepung terigu, Mas. Tepung terigu. Nggih. Nah, mungkin nanti ketika podcast ini di-upload engko diduduno barang iki koyo apa? Nggih, Saged ta? monggo saged. Oke. Mungkin kula betaken wacan nggih ya. Nggih. Didamel cara tiyang sekolah niku referensi nggih ya. Kali babonan, kali sumbre saing pundi. Nggih. Ngoten nggih ya. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Lah lek kula kan saking Wonoayu. Lah nggih. Kinten-kinten napa niku makanan khas yang asli Sidoarjo? Wonten napa mboten? Wonoayu niku senengane semprong kali opak gapit. Semprong opak gapit. Nggih. Oh, sak ngertos kula niku enten ten gene ngapunten nggih ya. Nggih, nggih. Ten gene daerah Kabupaten Bojonegoro. Napa sami kados ngoten niku napa dos pundi? Ya karena makanan niki panganan wau Mas nggih. Kadang-kadang niku beda penyebutan barangnya padha. Tapi niki sing kula temui lho sing Nggih. sing kula ruwi, sing kula melampat teng Pawon, nek riyo niki kepanggih jajane teng Toples. Ngoten Mas. Oh, nggih nggih semprong kali opak Gapit. Nggih. lek sing cedhak-cedhak mriki Sidoarjo Kabupaten atau Kecamatan Sidoarjo Kota niki enten nah. Mriki mboten wonten nek. Mboten nggih. Mboten wonten. Karena mungkin kutha niku wae nggih. Nggih. Wong kutha iku gak gelem gawe jajanan-jajanan ngono nggih. Nggih. Kala-kala niki lho. Nyun sewu nggih. Kala-kala kongguan. Oh, kongguan. Iya. Produk waru niku. Pak. Nggih, kala-kala kongguan. Ah, saiki waru, aku mari Nggih. ngomong waru. Sidoarjo iku tak amati ku golek praktis ya saiki ya. Aku ya Oh. wong biyen niku arepe ono hajatan apa ya. Iki sak ruko. Wong biyen sing zaman kuwi arepe ono hajatan sunatan, mbok mantenan. Tonggo kanan kiri pucuk lor wetan kulon kidul padha mara ngewangi gawe jajanan biyen. Nggih, Nah, leres. iki iku padha pesen. Kalau Nggih, ngono guyupe iku kurang ya. Nggih. Oh iya. Engki lek diterusno koyo ngene, ya gak iso guyub rukun. Nggih. Apa maneh ndelok arek-arek saiki, terutama anakku dhewe telu iku lho. Gak kenal kancan padha dolinan HP. Sekirane pacana koyo sing balik koyo tempo dulu, tetep guyub rukun, mbok kalangan arek cilik, kalangan setengah dewasa, remaja, itu perlu ya apa sekiranya iso Perlu inovasi ulang Inovasi. atau reinovasi Cak Wem. Leres nggih, nggih. Reinovasi. Leres. sekiranya anak daya minatnya itu Nggih, saya gak nggih. kalah karo makanan instan. Nggih. Jadi memang butuh inovasi-inovasi lagi Nggih. supaya mengenalkan kepada anak-anak Nggih. generasi yang sekarang atau anak-anak yang di bawah umur kedewasaan ini seneng karo makanan khas daerahnya masing-masing. Leres. Nah, Leres. balik malih niku wau produk kongguan niku lak produke waru. Nggih. Napa waru niki mboten gadahi makanan khas sing khususnya khasnya Sidoarjo. Kalau kita nek warung niku sami kalian cerak kalian taman Mas nggih. Oh, Sami. nggih. Sami. Dadi luwo iku mau ya. Nggih lho niku. Khas ngriki niku. Terus kinten-kinten pundi malih sing punya makanan khas yang bener-bener dibuat oleh orang Sidoarjo. Ngapunten nggih ya. Nggih. Saya kadang lek pas anu iku wong-wong ngomong lumpur Sidoarjo. Napa niku leres asli Sidoarjo? Napa niku hanya sebutan karena adanya
lumpur lapindo niki. Nggih mboten Mas, tebih sadaya wonten kedadosan teng griya kula porong niku Mas. Nggih. Iya. Pun wonten tiyang damel kue lumpur. Oh nggih. Nggih, Tapi wonten. apakah niku khasnya Sidoarjo napa mboten? Niku perkawinan budaya Mas. Dari budaya nopo kali nopo? Eropa, Eropa. Cina, Melayu dan Jawa. Bayu cek akeh Eropa, Melayu, Cina, dan Jawa. Kue lumpur itu teko opo ya gawe ini? Bahan-bahannya. Iya tetep niku nek kue lumpur niku bahan sing jelas. Nek sing enak gue ya, tapi mboten enak niki nyebut merek teng duku. Oh iya iya. Iya. Jangan menyebut merek. Merek aku niki. Ngono ya. Iya. Nek cara gawe niku lho semerap. Iya, iya. Wonten citane dimpan dhuwur dikai areng. Niku teng ngajenge klonteng Gus, paling enak dhewe sak Darjo. Pun kondang. Perlu dicoba Mas Didi. Nggih. Sip, kapan-kapan aku njaluk Nggih. tercak Ojo Wembi. kapan-kapan meneh lah iso. Oh, Udah. oke. Monggo borong kersa lah kula tambahi nggih ya. Nggih. Niki pumpun wonten kadang kula. Niki keluarga Pakistan sing gak ada jajanan khas nggih. Nggih. Terambulan paling enak kalian martabak paling enak Panjunan Gus. Panjunan. Nggih. Iya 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 iya. Berarti wakeh ya nang kene. Nggih. Nggih. Iku mau wis ana pira iku malu. Oh, opak kapit. Nggih. Terus mari ngono nang ngene apa jenenge lumpur. Nggih ya. Kinten-kinten setunggal malih jenengan anu sing bener-bener khas. Koyok nggih ya. Kok ngapunten tenggene Kecamatan Prambon, Desa Bulang mriku nggih ya. Enten sing jenenge apa jenenge koyo granat iku lek dicakot dier. Oh, tenang. Cerot niku lho. Nggih, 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 nggih. Apa niku? Oh niku aja. Nggih, kula tambahi nggih. Niku wonten gandengane wonten klepon, wonten napa? Iwel-iwel, wonten klanting, wonten gempu. Iku pancene desa kuno iku pancene provinsi. Nggih. Niku kecatet wonten Serat Centini lho, Cak. Lu gak main-main nek wis ket lawas iku wis catet teh. Wes Jan. Nah, iki tugase generasi muda sakjane Nggih, terkait makanan-makanan itu tadi. Aku wong termasuk dinas pariwisata ya. Tugasnya arek-arek itu supaya sok ngenalno jangan di Sidoarjo saja. Paling enggak keluar minimal Jawa Timur atau Iya. lebih luas lagi nasional. Apa meneh lek ono wisatawan asing dikenalno makanan-makanan sing enak ngono iku. Asli Sepakat. Nggih, ngaten mawon Cak Wem sekedhik supaya enten komentar ten ngene podcast awake dhewe Nggih, terkait pitakonan nggih. jajanan iki wau nggih. Ya. Kasih Lek Sidoarjo. dikupas tuntas gak cukup Gus waktu nih Gus. Ya, Iki soalnya ahlinya ahli Gus. Nggih, nggih, Kok nggih. ben dikomentari karo pemirsa podcast ya awake dhewe nggih ya. Nah, jadi ben ada feedback terkait melihat ini kita komen terus kita feedback ngaten nggih. Nggih. Matur sembah nuwun Nggih. Kak Wempi rawuhipun Nggih. kersa mriki tumut rembug tenggene podcast Rembug Swara nggih ya. Lintu dinten kula suwun mungkin bahasan lintune malih Nggih, ya. nggih. Kula tampi Gus, kula tampi Mas. Kedon nrimo nggih. Nggih, matur suwun. Rek, ojo lali. Sidoarjo iki duwe makanan khas. Ayo podo ngeramekno tuku jajan khas Sidoarjo rek. Ojo makanan instan. Ben ngerti sejatine Sidoarjo iki duwe panganan khas. Rek. Gak kalah enak kok karo sing instan. Iki mau wis disebutno karo Cak Wempi panggonane sing sapa kepingin tuku makanan khas Sidoarjo ning panggone ana ning Klenteng, Nggih. ambek ana ning Kecamatan Taman Kecamatan Taman, kalian Kecamatan Prambon wonten Prambon, Bulang. Bulang. Bulang nggih. ayo wis awak dhewe kabeh iki kudu iso ngewujudno uri-uri maneh budayae
wong Sidoarjo. Nggih. Ojo ngaku arek Sidoarjo lek durung jajan hasil Sidoarjo. Wis cukup semonten, aku Cak Arif. Aku Cak Didik, Kula Wempi nyuwun pamit, nedon trimo. rembug suara, ngobrol jujur, suarane Suarane ati.